cah ayu rembulane lan lintange kok tangisi kena apa cah ayu srengenge lan megane kok playoni sapono cah ayu lo tangismu lo sedihmu jroning ati sejatine cah ayu wis ditata lan diatur dening Gusti rembulane lan lintange iso ilang sunar cahayane kabeh mau sejatine ojo nganti mbok tangisi mbok sedehne mangerti yo cah ayu rembulane lan lintange mesti bali mengerti yo cah ayu urip iki bunga susah genten genti opo cah ayu rembulane lan lintange kok tangisi kena opo cah ayu srengenge lan megane kok layoni sapono cah ayu lo tangismu lo sedihmu jroning ati sejatine cah ayu wis ditata lan diatur dening Gusti rembulane lan lintange bisa ilang sunar cahayane kabeh mau sejatine ojo nganti mbok tangisi mbok sedehne mangerti yo cah ayu rembulane lan lintange mesti bali mangerti yo cah ayu urip iki bunga susah genten